Iki tembang-tembangnya anyar-anyar Mas. Nggih, panyuwunan pamundutan nggih kathah lho Bos. Iya. Nggih mboten. Sana-sana ya Mas. Alah nggih. Puri Ratna. Mas ojo diperoni. Ratna, Mas Percil Mas Kundat Pur. Nggih, sedalu Percil. Siap. Siap. Nek ndelok Puri lak cara panganan apa ya? Panganane aku semangka. Lah kok iso semangka? Buah semangka. Buah iki semangka sih. Lah kok iso semangka? Nek jero apa jabone ijo, jero barang di sigar bugar lho. Mari ngono nek pernik-pernik ireng wah dipangan. Semangka berarti. Nek awakmu nek cara buah apa? Ora buah nak aku. Panganan. Nah, awakmu semangka aku panganan. Nasi goreng spesial. Iki. Kok iso sih? Tenan, Bos. Kecape digawe sithik, segone rada kasar. Ndoke? Ndoke sitok. Oh. Ndoke sitok utuh, tambahi sosis ditugeli. Mesakne sosisnya lho, Jan. Iya, dipangan iso kemelutak. Kaya ngene iki. Mangsamu kaya ngene iki lak karo wong lanang wani lho bocah iki. Mosok. Alah ra percaya ta lu kowe karo iki tenan ora mbok tukane wedak kintalan didoni kowe lak karo iki. Hati-hati. Oh ya tuh blonjo karo bojone mosok wedak kintalan lho. Berarti biasanya wedake anu, wedake landulit ya. Iya. Napa? Landulit iki. Landulit kok landulit. Ketara ora tau lukane wedak bojomu. Ya. Enggak tahu. Pangkat takon dengan Tembangnya juga sing lagi ngetren Mas. Masalah apa nek Loh, pamer bojo no. Masalah cendol dawet. Wah, cendol dawet kudu enek penari latar. Mbak Elis Ginta sama Iwang jumeneng bareng. Iki loro iki. Oh iya. Tet kowe sing ndi? Aku iki kowe iki ya. Iki sok karo apa gitu lho? Ku lho kowe kono lho pojokan dhewe. Oh, coba mbok-mbokanku ora. Di masaku dandan ribet rambutku lengane pomit malah kowe lunga blencing ora pamit mit. Temu lawan kon mikir ning awanane. Dadi iki mengko sing nembang tetap Puri Ratna. Sing penari latar dan juga sing nyenggai belakang. Oh, ngaten. Sing pas cendol dawet. Ah, ngono ae. Niki di pasarane kula. Nggih no pancene panjenengan. Saiki bisa. Apa to, Cel? Lho, apa ya dilurusne to Bos seneni piye? Oh iya. Mangsaku. Lurus dan sing lurus. Sing lurus. Lho, Nyapo. Sese bita teh. Enggak lurus lho, Cel. wis ono. Mburi sik. Ngarep lurusne sik. Lho, Oh berarti kurang memburi. Tetep yang mburi, Pak. Jokor mburi jokor. Ki pemburekne. Wis lur mangsaku. Dhuwur. Kene. Wow. Nek dukur. Kabeh kegedean lho kono iki. Ayo sak. Sapi kurang lurus. Lencang kanan, gerak. Kanan. Kowe lho, tanganmu lho. Kena atiku. Lah. Ngene lho, Dok, tangane ngene awakmu. Mikir colno lah. Hadapnya sana. Hadapnya madhepmu lho rono. Wis ngadep rono. Kesana enggak kesana. Giwang enggak kesana. Yo. Kuwi pimpinan opo? Tekap. Gerak. Oke, ya, cendol dawet ya, Dok ya. Bisa ora? Madhepe rono, jajak, madhepe rono. Aduh, cendol dawet.
iso ora to iki. Kurang piye toh kowe awakmu yo keras-keras. Ngene lho, Kene lho. cendol dawet, cendol dawet. Lho, cendol cendol dawet. Dijajali Mas, dijajali. Nih, jajal ki sih. Nduk, nduk. Sama Om ya, Nduk. Ngene ane iki lho nyocok. Iya, iya. Iya, iya. Sama Om, Nduk. Rata ndek, Nduk. Rata ndek. Iki ning ngarep. Nah. Mono caca kan munggah dhewe-dhewe dak. Jangkrik tenan. Rata ndek, Nduk. Rata mundur. Masuk. Aku golek selane caca aku. Cendol dawet, cendol dawet seger cendol cendol. Cendol cendol. Cendol dawet seger piro 500-an. Sama keketan jiro lumat 5 itu walu. Daki-dakitan. Kalem ya. Aku mau wis bener to. Alah, engko kurang majumu kurang. Ya. Dek. Mbok sing halus kaya karo iwang. Wis aja ngisin-ngisine karo aku. Ingkang Iki. Masya Allah. Dek. Sontok. Dek. Rata dek. Oh, ayo. Cendol. Ayo iki malah. Awakmu kabeh dingenekne iki ora dingenekne ngenekno. Gah. Dek. Oh. Wes sono. Ayo. Cendol dawet. Cendol dawet. Apa nek sinden atret koyo truk lho. Iki yo kowe Aku kan menyesuaikan Mbak Lucy. Iki lho. Contone iki ratune joget iki. Iya. Iki lagi ratune joget iki. Aduh, halah. Mana. Masya Allah. Ngene iki orang apa-apa dengan ngono-ngone. Cel nyapa? Orang apa-apa lho iso bebet kabeh. Ajar. Goblok kok diombe wong telu digodhog sik ya, Bang. Macam Rek. Cendol dawet, cendol dawet. Wes. Yuk. Alah. Pak kok marahi ngene iki. Kok marahi ora iso bali. Ora iso. Kacangku. Ora rono. Iki ra iso bali bos iki sokoke anyar. Pun musuh tadi kongkon Pak kon iki mboten usah lungguh mawon. Kongkon mangsamu kok rumah sakit ini. Ngomong iki kalau ya ampun. Masyaallah. Bocah kamu. Ucul. Ditaleni. Lah wong kaya ngono lho. Deingi ae kabeh lho. Jenengan mboten ngertos deingi ngeten. Lah kok iso ngepir nggonku. Apa iso ngepir rumah sakit. Jebul ayo Genah saged niki lare-lare. Wah, puri karo. taruh niki Bang, Iwang agak ke sana, Adik. Rata-rata. Sama kene, Nduk. Ojo banter-banter. Sama. Iya kalon. Nyapa? Piye maksudmu? Nyapa? Aku mau Takon bakul cilok kan. Yang geden-geden ini panggung. Wes, Mas. Lurus pakai pur, lurus. Lurus. Karo jogetane mengikuti Mas Percil. Nggih, gampil. Kembali ya. Niki lagune Mas Didi Kempot, Bos. Kowe ning ndi, Cil? Nggih. Kowe ning ndi? Kene lho. Lah aku. Masa mulai nyapa ning kuburan kono lho goblok. Mas Kundan ning Boncetar kono jogetnya juga sama dengan Mas Percil. Oke, siapa? Menyesuaikan Mas nggih. Menyesuaikan, Bos. Menyesuaikan. Ayo. Ramatul urus. Pamer bojo. Ayo. duduk lambian
aturaken